Sukmanirang layung katon layung katon nendralut birah ya dening rana ning rana tanana panjang saling risa dalam tekinal bakti dening asih dening asih kota jembawat madga duma mulyan sekarang ning alam lahir yang kulama kudu sapikir sing hormati aja lali selawat sehat dan naga-naga mama linggang minangkan sing emang dewe wong kang paling sayang dewek mama linggang ora bakal lali sareng papai lingga kedik minangkan sing duwe merah dewek mama linggang sareng budaan ya kedik sindut cedaan ciberang indah ora bakal limaning kolane budhe eni sampun tega bae maning kolane najan ragane angkan mama lingga sareng papa lingga sing tanah merah wong kang paling emang sayang ora lali
selawase mamenok selaseli minang kene tonton panitia dewek buyut kedongdong sareng Mas Wawan bos manukong Karangasem nang jadi lali-lali ganangker kelingan mamelingga papelingga papelingga mamelingga papelingga mamelingga si duet ada merah dewek kang bayari papelingga matur kesuwun dewek sing hormati mamelingga kedik sing paling aman aja lali papelingga bos padet dewek sing wetana merah kulane ngaturaken kesuwun papelingga mamelingga kacung pikrine kedik wong suket baju mamena nang pikri sareng mimena nang pikri nenok rohani ora bakal maning kulane sareng ayeririn budaya almae gede wong si dadadi dewek sing hormati aja lalisan bos manuk Mas Wawan wong Karangasem mamenok seleseli kang segin dewek aja lo kalen La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Parean desane Duraji wis ora kedeleng ning mata kelawan tujuan sing ora kearah kegila-gila urip akeh wong merarap akeh wong beli duwe tapi nyusul nasib Duraji dadi gentinging jagat kekotoran langit nasib Duraji jare blenak ya blenak ketutukan banyu mata limbang-limbang sedawaning dalan kelawan niat Duraji blangsak tak niati pati tak dadapi ya Allah jare Gusti Allah kok adil apa beli kedeleng nasib Duraji ngaturaken matur kesuwun kulane dihormati mamelingga sareng papelingga kedik sing tanah merah papelingga mamelingga papelingga sareng budeng eni sing cedeng cibireng indah dewek kang hormati aja lali yayang longan sing eman dewek aja para wong sejen yen duwe melasak karo isut sedulur pegotan usus
karo isun Turaji aja boro melas tak jaluki pegaweane orang upai jare isun nyawa pundutan bae nyawane Turaji memang jadi wong merarat binoda dosa tapi urip bosenak cabutan nyawa Turaji ya Allah kanggo apa urip kaya kene boro-boro pekaya luru pangan setinane hampir beli ketemu Turaji mana mini bokis tekan kudune ciriwanci baja diri kacung pikri wong suket baju dewe sarang mama enang pikri kacung pikrine kedip kang mirengaken wong suket baju mantan majikan nokrohani aja nanisan kang mantri udine kedip sarang kang kaji bosman ajak lalen apa itu datang merapa mangsa Turaji panganan Turaji kematian sing garepen ayo mangsa Turaji apa maning kene ra gerge kene satuan macan panganan Turaji ayo mangsa Turaji Turaji butuh kematian mangsa nang apa satuan buas piwaning ganggu ning Turaji padahal akan maning jalan Turaji butuh kematian ayo pada Turaji painganan tanpa inganan panggonan kita mawa beja panas ning paribawane ya. Nyatane ana manusia gegetingeng langit kakotoreng jagat siraku ya nusa siluman setan sing kaya sira isu wis saja ketakon panganan Turaji mangsa Turaji kanggo apa urip kaya kenen ayo mangsa Turaji ari patokane siraki luru dalane kematian nusa mulai semono pujareng kono
Ya Allah, nang apa sih? Satu anak apa kini? Ewa balung laka daginge bokat sira durung weruh kelawan kita ya Nusa. Duduk kita lagi pamer, duduk kita lagi sombong. Selawase urip kita maki yang eluru ilmu bae setungtung yang jagat. Ilmu apa kuno sing digoleti? Ngaji karang. Gunane apa? Najana mati pitung balen, tapi kita mah balunge kupli kawaris ning uler. Sejene karo sira wong tua. Awit nom tekang tua semono laka bosen-bosene sira singara numpuk-numpuk dosaku ya. Besok mati bakal jadi inti peng neraka sira arep kapan sira keduman elinge Nusa. Aja ngomong Duraji butuh kematian. Ayo sereten Duraji. Gawan Duraji ning bangsane sira. Ora bakal nyeret sira, malah tekan tuti sira ki Nang apa? Ya. Siluman aja dadi pengalang ning Duraji. Yen sira butuh karo nyawane Duraji, ganggun Duraji, Duraji mau kesiksa urip kaya kene. Duraji, Iya Isun, Duraji. Isun. Aja putus asa. Aja wedi Isun bakal nulung Duraji ning waktu kitu. Dudu ning konone sapa? Oli takon sapa? Pengen weruh Duraji. Iya. Sapa sejatine Isu? Sawangen